Yo, maju, maju. Yo. Yo. Ah. Hey! Rancap aman. Rancap. Yo. Korban ning pati Duryudana makut yuda dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngedil bejo dadi bandara
Rinarepan mring pro abdi setan alas setan membo menungso Werkudara Werkudere apa yen wis dina kaping 18 kabeh senopatiku mati ana madyaning Kurusetra njur marem rasamu kowe rumangsa menang ana Baratayuda iya Werkudara watone Duryudana ratu negara Ngastina isih meger-meger urip durung gumlundung sirahku bosok kokok dirubung laler tegese kowe Pandhawa durung entuk kamenangan Duryudana kanthi lelakon iki kowe bakal ngunduh marang tanduranmu biyen Duryudana kakangku wiwit kuncung nganti gelung bayi abang iso brangkang dadi satriya Trabang lan dadi ratu kondang rina pantaraning wengi kowe mung ngumbar marang Karepson ndeder marang Kanistan nyikara marang para Pandhawa sing isih sedulurmu dhewe aku biyen kelawan kadang para Pandhawa nganti 12 taun dadi wong alasan ana sajroning alas Kamyaka setahun dadi babu ndelik ana negara Wirata ya merga saka pokale Duryudana mula ripalungguhan iki wis wancine dewane adil bakal njabel nyawamu ora usah kakean bebangal kowe Werkudara Werkudere dibuktekke ana madyaning Tegal Kurusetra kene aku apa Werkudara sing jengkelang kwandane hancur pecah dasmu Duryudana ambruk
mati wewe Kudara. Wah! Hei! Wah! Ya. Ayo, amuk Suramarata, Jayamarata, rebutan aku. Jiwa manjing Sumangkah anggros rusumbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk ing Sri Duryudana wis nglumpruk datan padaya
Hanggo gumletak lir bangkene buta rambut lukar gembel marus irung gruwung kuping perung mripat ceplong lambe ngloyom suku kanan kiring bokah lengen sengkleh pundak dengkleh busana sebit aruntang ranting badan sakujur dedel duel ajur amoh apa to darunane kaya mangkono labet sang brata sena datan ana marme ngenyomi lara marang mengsah enget marang candalaning sang Kurupati sakedap hanggero sora sang Werkudara sarwi anjambak rikmane Sri Duryudana nuntun mustaka kajebles-jeblesaken wonten ing Padascuri ewa semono peret nyawane Duryudana nganti asawang Kunarpa datan bisa pecah dangu-dangu sang Werkudara kendel ngenyomi lara labet wis rumaos bosen temah hamung jumeneng hanjegrek teteken gada rujak polo nenggane mengsah ingkang apindha layon mongkya drajating praja kawuryan musunyaruri urah pangreng ukara karana tanpa palupi ing agayang Werkudara wong gemblung tutuk no anggonmu bungah-bungah merga kowe rumangsa menang perang mongko sejatine kowe Werkudara kowe wong-wong Pandhawa sing kalah sing menang kuwi aku sebab sadurunge aku mati wiwit cilik nganti tuwa aku tansah urip kepenak mukti wibawa mubra-mubru mangan enak nyandang wutuh ngrasake Hanyakrawati ambau denda dadi ratu disunggi kawula sak negara Ngastina beda karo uripmu beda karo uripe para Pandhawa selawase kowe urip mung dadi wong melarat keserakat saka gandrungmu karo tembung kautaman nganti bola-bali kowe gampang tak sikara nganti bola-bali kowe gampang tak apusi wekasan kowe sak sedulur-sedulurmu mlebu ning alas dadi popo riman mataun-taun gagasen Werkudara kaya ngono kuwi sing menang aku apa kowe wong goblok mongko sedhela meneh kowe bakal mati tuwa banjur kapan leh mung ngrasake kamukten untalen kae negara Ngastina Ngastina bandane wis tak entekne karo sedulur-sedulurku Kurawa kowe ngepek Ngastina kari tak tinggali utang negara sing selawase ora bakal bisa kok saur nganti 7 turunan ayo kowe ning Ngastina kari nemu tangise rondo-rondo sing ditinggal mati bojone tangise bocah yatim piatu sing ora duwe bapa sibu gage pikiran sing menang aku apa kowe Werkudara wong gemblung kabeh wong sak jagat
kabeh wong sak jagat padha ngalem karo Werkudara sing jare satriya suci ning sejatine Pandhawa kuwi wohe wong slingkuh. Saiki gage pikiren kenang apa kakangmu mbarep sing jenenge Puntadewa kok memper karo Bathara Darma. Merga le slingkuh ibumu Kunti karo Bathara Darma. Mula anak-anak Puntadewa, ngapa wujudmu kok jebles bebles karo Bathara Bayu? Merga le sedeng le slingkuh ibumu Kunti karo Bayu. Mula nggih nutupi kuwi reka-reka dipek anak angkat. Ngapa kok Janaka memper karo Bathara Asmara? Merga le slingkuh Kunti karo Bathara Asmara. Ngapa kok Nakula Sadewa memper karo Dewa Aswanaswin? Merga ibumu Kunti leh bedang ibumu karo Aswanaswin. Cekake Pandhawa dudu wong utama, Pandhawa dudu wong suci. Anak 5 beda bapak, anake lonte turut dalan, cangkeme Duryudana. Werkudara. Sena sing sabar Yodi, merga manut kodrat Duryudana iki durung wancine mati, isih kudu ngunduh poing pakarti ya sekarat ora mati nanging ya ora urip. Ngagak-ngagak 1000 loro dadi siji, badan sakujur dirubung singgat lan werjit cacik. Bakale suwene 100 taun. Banjur dikapake wong elek ku. Prayoga ripalungguhan iki buangen ning tengahing alas, ning alas. Banjur tindiana matu sing gedhe. Ya ing kono dheweke mengko bakal ngrasakake wohing pakarti. Wiwit cilik nganti tuwa mukti wibawa nanging kamuktene saka wohing cilaka. Wiwit dina iki Duryudana bakal ngrasakake utawa ngunduh wohing karma 1000 loro dadi siji nganti 100 taun suwene Yayi.
noyah nayuh Baskara titi mangsa kang bener jejer kang luput mawut becik ketitik ala ketara sapa kang bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna surak manengker gumuruh kapracehna lamun to para Pandhawa unggul ing perang Baratayuda jaya binangun ing mangke para Pandhawa sakula wangsa wis boyong mring nagari Ngastina handayani sumilaking pedhut ing bumi Ngastina hanyarengi lek ing jabang bayi ingkang kinandhut Dewi Utari tedak turun swargi Sang Abimanyu miyak langse Mandala Giri Dewi Utari uwat sepisan brol ponang riwe kaya dineres laire jejabang bayi mijil jalu sumunar nganti kaya emas sinangkling yakti dadi ungup-ungup wiwara pepadang tentreming jagat raya laire Sang Ratu Agung ing tembene kantungan sesanti asung panggonta brataning kautaman hamiwiti gelaring wayang Purwa kang wiwit kuna tekeng Duksina wis sembada dadya tuladha hambangun jiwa kang utama mila pantes sinebat kagunan isi gunem guna kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa wayang minangka tontonan dadi tuntunan sinebut tontonan labet wayang Purwa dadya tamba kang lagya nandhang duh kita kridaning Kyai Dalang kang hamurba carita olah swara olah rasa lan sanggit sandyatama akarya sengsem weh lejaring nala larasing gending kelawan tembang sumanding minangka pepiling sendon lan lagon yekti asung pasemon pradangga munya kabarung waranggana dadya lelipur kang hanawung sungkawa wayang sinebut tuntunan krana wayang Purwa dadya srana hanenuntun marang marganing jiwa kang utama sinurasa saben parwa piranganing carita tetela watak angkara sayekti kalindih dening watak suci tuhu menika tuntunan murih bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana
kang becik ugrana jumbuh kelawan wewangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing neraka lumerek ing mangsa kala guming siring wanci gumelaring nagri Ngastina wis ngancik jaman Kalimataya kali tegese jaman Mataya mengku werdi obah ebah ewahing jaman labet nagari Ngastina wis ngancik sakbibare perang agung Baratayuda jaya binangun senadyan wengi sing peperangan amung 18 dina parandene wenang sinebut perang ageng labet kathah para ratu brahmana satriya ingkang gugur ing madyaning palagan Tegal Kurusetra Pandhawa ingkang minangka dutaning adil anyebar dharma suci Hambrasta tuk sumbering angkara ingkang kasarira dening para Kurawa. Dene sakmangke para Pandhawa wis boyong marang Praja Ngastina. Dene ingkang ngasta pusaraning adil jumeneng Nalendra nenggih pambayuning para kadang Pandhawa ajejuluk Prabu Puntadewa. Darmakusuma, Yudhistira, ya Prabu Kalimataya. Pauta ing mangke sang nata kepareng miyos siniwaka lenggah ing dampar denta parandene hamung hanjegrek datan mubah datan musik wadana tumungkul netra kumembeng awit rumaos kebak ing dedosan ungguling Pandhawa ing Kurusetra mawi pangurbanan para satriya dwija para pepunden ingkang dados ancik-ancik kajayaning Pandhawa. Mangkono tanggap ing sasmita Nalendra Dwarawati Sri Bathara Kresna Nata Mandura Prabu Baladewa kadang panenggak Pandhawa Raden Bimasena sigra ngudi cara mrih lejare kang nandhang wigena ladrang sewaka dadya tandha Sang Buminata arsa paring pangandikan
langenira sang nar pati lampah hiro alon Cilangan nira gina rabak badaya yuwarna nira sari Iwang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenenganing sun. Duh Kaka Prabu Ndwarawati tuwin Kaka Prabu Mandura. Nyuwun pangapunten dene ingkang rayi tilar ing katrapsilan. Awit Puntadewa rumaos kebak ing dedosan sarta dados sumbering kacintrakan. Senadyan kathah ingkang amastani bilih Baratayuda Jaya binangun punika perang suci, nanging nyatanipun Duh Kaka Prabu Wentala kejem sarta wengis nyatanipun kathah nuwuhaken pangorbanan saking para sepuh, bapa guru, kadang putra sentana miwah para kawula ingkang boten ngertos
kintang kimpulipun sarta boten sumerep pojok plereting lelakon. Pating jerit rereyongan kasempyok wengi sing Baratayuda kanthi mekaten duh Koko Prabu tetela lamun ta kamulyaning para Pandhawa ripalenggahan sakmangke mawi ancik-ancik bangkenipun tiyang kathah duh Koko Prabu. Nyuwun pangapunten, nyuwun sewu Yayi, kula kinten namung jalma pinilih ingkang kuwawa narbuka kaendahan ingkang kasimpen sajroning kesusahan. Kula wangsuli aturipun pun Kakang, namung jalma pinilih ingkang kuwawa narbuka kaendahan ingkang kasimpen sajroning kasusahan. Yayi, kula aturi enget bilih pekliwering kahanan mobah mosi ing swasana menika mboten uwal saking pamerdining Hyang Agung menawi mulat gumelaring perang Baratayuda Jaya Binangun menawi karaos Pandhawa kebak ing dedosan tegel tega mentala dumateng sedanipun para sepuh kadang miyang para putra. Nanging menawi saking petang kula duh Yayi, Pandhawa mekaten satriya ingkang dados dutaning pangeran ingkang kajibah ngayahi dharma suci ingkang datan kalepetan ing dedosan. Dasaripun menapa? Setunggal, Pandhawa boten wenang anduwa kodrating pepesten bebasan kridaning ati datan kuwawa hambedah garising pesti budidayaning manungsa tangeh sembodo ngungkuli pamurbaning ingkang maha kuwasa ewadene ingkang angka kalih Yayi. Baratayuda mekaten dados sarana kelampahaning ujar lan kaul rampunging tagih tinagih miwah lunase utang piutang ewadene ingkang pungkasan Baratayuda yekti dados sarana sirnaning budi candala icaling watak murka sarta musnane hambek angkara tindak siya ingkang sinandang dening para Kurawa. Nyuwun pangapunten, kula mboten maida para kadang Pandhawa becik Yayi Punta, Yayi Werkudara, Yayi Arjuna sami bingung bilunglungan kaprawasa ing raos Rudatin. Saya menawi angin ngeti mboten namung para sepuh ingkang dados korban nanging para putra-putra ugi kasempyok ing aradan. Yayi, Yayi Darmaputra, slendro ingkang raos, slendro ingkang batos. Sumangga Yayi Prabu Puntadewa wonten manut piwulanging agama ingkang kula tampi. Nalika rumiyin menika wonten crita dede critane manungsa sanes critaning dewa nanging critaning nabi nampi perintah saking Hyang Agung supados nabi kala wau hamejahi dumateng anakipun piyambak. Krana menika perintahing Hyang Agung tartamtu dipun estokaken nalika ingkang putra badhe dipun bleh anak kala wau salin wujud dados wedhus mila ngantos ripalungguhan sakmangke wonten pengetan ingkang dipun wastani pengetan kurban. Lah apa to maknane kurban? Sampun ngantos sangat-sangat manungsa menika nggondeli babakan kadonyan. Senadyan punika katresnan anak bojo derajat pangkat sawah ombo tegal jembar punika namung titipaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Menawi sak wanci-wanci pinundhut kita sedaya boten saged
saged awal sarta grundel Yayi Puntadewa. Pramara reh manguswamya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatgung Resang Ganda Wastrat maja lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus Hamarawayah-hanto caritaning satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine tan pegat mring pangestine tan pegat mring pangestine Tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangken Sangeja pantangan batari Saraswati Sayati Handayati Makaring ingkang putra cumadung dawuh Kanjeng Ibu Puntadewa ndak pundhut kautamaning para Pandhawa ingkang mawa pangorbanan semono akeh aja nganti muspra lan musna kautamaning para Pandhawa ingkang nganggo cagak balunge wong pirang-pirang kautamaning para Pandhawa ingkang siniram tetes sing getih wong pirang-pirang gage gunakna kanggo srana memayu hayuning jagat raya tak kudang kabeh anak-anak aja nganti kendha sarta nglokro anggene tansah hanyebar dharma suci mulyakake para kawula dasih kanthi dasar adil lan kautaman kula Puntadewa
Anjrah kang puspitorum kasiliring samirana mrek sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya Jimat marcapada kula ingkang asipatitah ingkang putra ngaturaken panuwun sih tutur paduka kuwawi paring colok pepadang sarta minangka pepakem kinarya para Pandhawa angayahi darmaning agesang Kanjeng Ibu. Iya ya kula Puntadewa. Ya mung ngene Puntadewa. Ana babagan ingkang andadekake cingak ing rasaku mara gage gagasen wiwit para Pandhawa sak keluarga kabeh boyong marang negara Ngastina adimu Arjuna kok ora kumpul karo para kadang iki banjur menyang ngendi lungane Permadi Puntadewa. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanin lir-lena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Dyahutama waduh Kanjeng Ibu babar pisan ingkang putra datan wuni ngobab kawontenanipun Yayi Arjuna. Wah, Kunti ibuku. Babakan lungane Janaka aja nduk gagas. Aku wis hafal. Aku wis hafal watake Janaka. Aku iso gagapi Janaka dina iki isih gendhengi lan bebeki randane Duryudana ya kuwi Banwati. Mula rasa nduk gagas kae bocah degleng kae bocah edan. Uruhanana Werkudara. Mongko anak Abimanyu lan Utariri palungguhan iki wis linairake metu lanang.
Udakara meh ana sesasi durung pinaringan nama utawa tetenger. Sak gugure si Abimanyu ya mung si Arjuna sing wajib paring senjata nama Werkudara. Duh Koko Prabu Ndwaramati, kula cumadong dawuh bab lelampahan menika kadiparan. Yayi Punta ingkang ngapal dumateng 16 raganipun Yayi Arjuna menika namung kula. Mila daya-daya ingkang raka nyuwun pamit wigatos anganti wangsulipun Yayi Permadi. Sampun ngantos kedlarung-dlarung tilar ing sesanggeman sarta kewajiban. Nuwun inggih, yen tetela kados mekaten kula ngaturaken panuwun Duh Koko Prabu. Sawergung asirah jan momongso boronga njeng Koko Prabu anggenipun badhe anganti Yayi Arjuna supados wangsul dumateng Praja Ngastina. Mugi-mugi kanthi wangsulipun Yayi Arjuna sageta andayani katentreman sarta jabang bayi enggal pinaringan pusaka nami. Inggih, boten langkung sendika ngestaken dawuh gandanya sekar kehadung kambang Sinakarta mrehtar tamtu tamtuning utama titi
tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena dinulada diasilir wulan dadari begegek ugek sadulita hemel-hemel lae Gus Ndara Arjuna sakrampungipun perang Baratayuda sampeyan goleki Banowati kula ngertos kula niku wong tuwa pinter sampeyan ning pengalaman nyuwun sewu adoh kalih kula bener sampeyan niku sarjana ning nek perkara wong gendaan niku kalah kalih Semar sampeyan kudu njaluk rembug sampeyan kudu njaluk rembug kalih Semar Badranaya niki pancen Gus pancen kaendahan niku mboten wonten sing ngungkuli sakliyane endahing katresnan kesusahan punika mboten wonten ingkang ngungkuli kejawi tangising katresnan kabungahan sing nrenyuhake kabungan sing nrenyuhake kabungan ingkang nrenyuhake menika yen lagi kangen karo sing ditresnani kula mboten maido sampeyan niku sanes tiyang loro saudon telu sauruban sampeyan niku satriya sa siji tri telu ya menika jagat kudune iso nyawijekake jagat telu ing antarane jiwa raga kalih sukma lah kok mung trima kudungan karo jarike Banowati niku pripun mangeling Gus mangeling Wisnu menika binelah panitise marang Ratu Ndwarawati kalian panengah Pandhawa sampeyan niku ngibarate geni lan urupe kembang lan sarine apa patrape titis Wisnu niku kados mekaten awit nyuwun sewu wonten paribasan paduka inggih Gus dateng pundi Gus Ndara Arjuna dateng pundi Ndara Ndara Arjuna dateng pundi Ndara sampean badhe teng pundi lho Drupyas wuyung mulat sekar ganda nyorum hangra rujit nala linalitan bangkit lali Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netramu manuta ndak emban aja kunir pita kang sela pindha kartika baya mirah baya inten pepujanku wong ayu Kakang Mbok Banowati pedayapa Janaka urip tanpa sesandingan kelawan panjenenganmu Kakang Mbok Banowati
Gendel nggih, Den. Kula mboten maiben sepinten abot ing katresnan dika dumateng Dewi Banowati. Ning mangeling-eling sampeyan iku satriya lho, Den. Kula aturi emut, Gus. Jagat niki digelar ora mung Banowati wanita sing sulistya lair tekan batine. Mangenget nggih, Den. Ampun kedanan karo Banowati. Nggo, tumut kula pados kletik-kletik teng guyangan, nggo. Ampun kuwatir. Kula mangke mang bayarana. Tulung, tulung. Kowe krungu apa, Truk? Gareng, kuwi swarane wong sambat. Inggih. Mapane ana ngendi? Ngisor jurang Nikandara. Kowe apaku? Abdi sampean. Kewajibane abdi marang bendoro manut perintahe bose. Tak kongkon jegura jurang kono, Gareng. Petruk. Wonten napa, Mas Gareng? Kowe apaku, Truk? Adikmu ngono kok. Kewajibane adik ning Kakang kepiye? Adik kudu manut ing perintahe Kakang. Tak kongkon jeger jurang mangkata ya, Truk. Ngono akeh tunggale. Rumangsaku kok. Petruk, kowe apaku? Jangkrik sing takoni aku dhisik lho, Dak. Ngapa to diwolak-walik kok? Ora iso turut tuwek ngono. Sing tuwek dhisik kowe apaku? Adikmu. Kewajibane adi nyang Kakang apa? Kakange kudu manut ing reh perintahe adik, njegur jurang, Truk. Kakrokane, Mas. Petruk mangkato nyemplung jurang tak imbui bayaranmu 5.000. Nggur 5.000. Gong rene, Gong. Mangsane kok Nyapa to nyapa? Kerja sama piye? Aku nek nyemplung jurang sisip sembire luput katuranggane bisa tumekaning pati. Lanjur aku tak nyilih sabuk setagenmu. Sabuk setagenku, heeh. Engko talenono ning awakmu sing kenceng, aku tak nggo gandolan mlebu ning jurang. Yen kowe mlebu jurang pisan, kowe mati, aku ya mati. Kowe kudu tetep ning kene. Dadi pancikane Petruk. Engko stagenmu, sabuk stagenmu tak nggo gondelan. Ngono, heeh. Ya jumuken dhewe. Heeh. Apa? Nek jare buta sing jumuk. Oh, mandamu ora. Sabuk stagen ora tau ganti. Ambune kelar penguk-penguk. Talene sing kenceng. Wis ya. Heeh, nyemplungo. Tak ning kene. Heeh. Kok kenceng men, Truk? Petruk. Kowe aja nggeret-geret aku, Bagong. Wong edan. Piye, Truk? Wah, iki wis entuk iki. Oh, lah iki sing njaluk tulung bengak-bengak, Gang. Oh. Kakang Mbok Banowati.
Petruk tak pecah ndasmu kowe engko. Ora matur nuwun malah ngelok-ngelokne. Ono sing nyemplung aku, sing narik ana anggrok kuwi aku. Pemangsaku kok ora terima kasih karo sing dijaluki tulung. Wah, kok langsung ngandang. 18 plus iki. Kakang Mbok Banowati, Yayi Dimas Arjuna. Petruk, wonten dawuh kowe tuku rokok ning Telungagung. Aduh mengko ndang minggato tukokno rokok ning Telungagung. Lah kon ngalih ngono lho tak ngalasan nukokne rokok, nukokke rokok rumangsaku. Kados pundi lelampahanipun kok ngantos paduka mapan wonten saklebetipun jurang Kakang Mbok. Tobat. Aku dioyak-oyak karo Kartomarma lan Swatama kang bakal nggonjak aku Dimas. Piye kabare Baratayuda? Inggih, Baratayuda sampun rampung. Pandhawa ingkang manggih kamenangan. Malah atur wuning Koko Prabu Duryudana dinten sakmangke sampun pejah Kakang Mbok. Syukur aku malah melu bunga Dimas. Kang tegese ora ana sing ngalang-alangi katresnanku karo kowe. Nuwun inggih Kakang Mbok. Muga-muga kanthi srana iki bisa nyawiji meneh katresnan loro sing suwe ora bisa dadi sawiji ya Dimas. Kala narepa Kresna tantulus anyakra ring Resiwara Jahnawi Suta ing kadangipun Kakang Yayi Arjuna. Aku Ramaida sepira to kangenmu lan rasa tresnamu marang Yayi Banowati nanging elinga Yodi. Yayi Banowati mono tilas garwane musuh. Saksedane Yayi Prabu Duryudana tegese Yayi Banowati dadi putri boyongan sing kudu nampa paukuman. Ora ana sing wajib paring paukuman marang Yayi Banowati kejaba kadangmu sepuh Prabu Puntadewa. Mengko yen wis ana tibaning hukuman saka Yayi Puntadewa marang Yayi Banowati, Banowati arep kok kapake wae monggo. Ayo kondur. Kasaran pajaring warnane
puji syukur marang ngarsaning Hyang Agung. Anakku Arjuna wis eling marang Purwodok Sina. Ketitik wis bali marang negara Ngastina. Janaka wis sesasi putumu anak Abimanyu kelawan Utari iki durung pinaringan senjata nama. Dimas Bagus Arjuna nadyanto ingkang lenggah iki kabeh para pinisepuh ndak kira luwih trep lamun to Siadi ingkang paring pusaka nama marang jabang bayi lanang iki. Mula kang mangkono Yayi Arjuna, aja tida-tida kang dadi pangrasamu. Kabeh ingkang padha lenggah iki ngenteni sabdamu, anggenmu bakal paring tetenger sejarah marang bocah iki. Ayo Janaka, mara gage tindakno darmaning eyang. Ayo Jlamprong, mesakake panandhange anak bocah umur meh sesasi parandene durung duwe jeneng. Kawula nuwun inggih dumateng sedaya ingkang sami lenggah, kula nyuwun tambahing panjurung pangestu pandonga. Sak sampunipun kula ningali dumateng pasuryanipun jabang bayi, cetha kalamun boten gesek kaliyan anak kula pun Abimanyu. Mugi sineksenan jagat saisinipun putu kula menika kula paringi senjata nama gandeng lairipun ing purnaning Baratayuda. Ing sasi mulut punika kula paringi tenger pari kesip ya paripurna. Sineksenan jagat saisine. Napa Cah Bagus, kowe diparingi nama karo yangmu ya gene kowe budi ngayang-ayang. Ana apa ngger pari kesit, ana apa ngger paripurna. Hoe, hoe, hoe. Wonten menapa Koko Prabu Ndwarawati? Putu kula ya gene kok malah nangis. Nyuwun sewu, Yayi Punta nate janji menapa kalian Abimanyu rumiyin wonten Baratayuda? An samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalebu pambukaning warana ing putuku bocah Bagus Parikesit, kowe nangis budi ngayang-ayang kaya mangkono. Satemah ngelingake karo simbahmu Puntadewa. Biyen nalika mbahmu ngayahi peperangan Baratayuda, Senopati Ngastina ya kuwi Resi Durna. Puntadewa iki dikupeng nganggo barisan Cakrabiya. Ndak kira aku wis ora bisa arep-arep urip maneh. Ning merga saka kaprawirane bapakmu, nalika semono nrajang barisan Cakrabyuha medhot ananing pabarisan, satemah eyangmu Puntadewa iki luwar saka bebaya peperangan. Nanging bapakmu Abimanyu sing dadi korban, diranjap gaman kaya landak dadi pengewan-ewan. Ya merga saka gedene lelabuhane bapakmu biyen nyelametake kelawan Puntadewa. Yen bapakmu ora ana sing makili anake,
besok kowe dewasa parikesit bakal ndak lenggahake dampar dadi ratu ana negara Yawastina kene cah bagus. Pangeran arep tindak ngendi? Nderekke para pepunden-pepunden. Aku tak kondol wis dhisik. Putumu lair panjenenganmu ora nunggoni. Meh sesasi kowe ninggalake Ngastina ora kumpul karo sedulur, ora pamit karo bojo, ora pamit karo Sembadra. Kowe lunga ngendi? Kowe lunga ngendi, Pangeran? Ora. Ibune Kulapaja guneman sing ora-ora. Nadyan to kowe ora jujur. Aku ngerti kalamun to kowe goleki karo Banowati. Ya apa ora? Merga rina wengi sing gumana musik ana batinmu pancen ya si Banowati. Dina iki wonge wis mati. Kowe aja ngapusi karo Sembadra. Aku rumangsa dadi bojo ora ana gunane babar pisan. Yen pancen uripe Sembadra iki ora bisa gawe tentreming rasamu, bungaing batinmu, Pangeran. Pedahe apa Sembadra urip? Kowe aja guneman sing ora-ora, Sembadra. Sembadra. Anggung